mantra luhur ingkang taksih wonten mantra ingkang saking sakti ingkang sebab mantra banyak jalan inggih Kyai Jarang sawetawis panjenengan sekalian kepala sawetawis saja wonten tamu ingkang badhe kepanggihan lawan kula. Nugroho Indrabayu selawase urip wis to petuwa aku ora bakal gawe
kowe ndonekake kowe iki jalan sejati tenan apa ora? Gonku ngoyak-ngoyak burungku awakku ora. Aku ruwaten jalan sejati. Sajene nunut iki apa-apa, aku ruwaten. Nek mari lumrahku, aku ngakon gayamu. Yen pancen kono kowe turu omah miring mengarep lan mangapo kabeh ana tulisan aksara Jawa tak watane. Tak ruwat dina iki Bathara elinga marang Purwaduk sinau. Mana bikin khas tu nomor 1.
raja sanggung ide-ide hamate sira praknya aku bisa ora wangsa bedanya pirantuk barang urung ngendharing prasaja sira kang nyatang hangat kawali sungsang antara menempel gading tugelan gawe yen sanggar panurwatan ibu Jarama panurwatan Sara Supata supatane sawana tuwa murwatan supatane wong tuwa anurwata Sagumala Citraka murwata butah ontangante Nira-lara Bungara Wigna Lakuta ilangan katuta ing barat Yesus lebur ajur muksa ilang saking dayane kidul banyak dalam taruhan marang sendang-sendang si Mandala mandalane wong negari anak iki ulun kembang kudu bisa ngaji kowe nyempo ana bali tanpa kalah ana kang sumur Bandung timba ndas tali susing maling siwur buruk tanpa kancing garane mila ganti siwur kemudi maringi banyune udira muntah Yesus maguntura ana ing katuta ing banyu mili lebur ajur ilang sekalane bocah ontangante katut iling banyu cinucukan banyak dalam mangan belah batu aku percaya tenang yen kowe kuwi jalan sanggo dhuwur nyatane kowe iso maca aksara Jawa sing ana bathuk ana telah ana dodolan ana ndekirku sawise kok merdekake kabeh rasane awakku balung sungsungku seger supiak kaya bubar adus kramah kedayan kayane pangan lan ngombe dalan yen wis mangkono kurang piye aku wis percaya sampeyan tak diwene karo bapak kowe mengko yen ketemu wong ireng mulus iso maca aksara Jawa sing ora awakku kaya Jawa mowani mancai dawuhe yaiku para pepundhenmu dhewe yen kowe wani mancai bakal cilaka uripmu selawase ngono menggono iya terus karepmu ngene aku lunga saka Kambono kuwi wis 40 dina iki bojoku Nyai Durga anakku ilu-ilu banget pati gendruwo wae bakene putih wedi ndas wedi usus sak piturut iki suwe banget ora mangan dalam boyo ngono dalam ora sajene kok apik-apik iki aku bagi ono sajene tak wenehke anak bojoku oleh wae nanging sing Prabowo mung sing wujud panganan panjang ilang pitu lan sak piturute kuwi wenehno anak-anakku sing mapan papan iki nanging kanthi perjanjian kowe aja wani ngambah marang-marang yuki sing dipanggoni anak Mas Bagus Nugroho Indra Bayu lan Bapak Anggora Ibu Siati sabab apa penjalukmu wis dituruti apa penjalukmu wis dituruti wis kok diundi marang bojo lan anakmu kowe yen wani ganggu gawe Bapak Anggora Ibu Siati sak putrane kowe bakal tak ruwat bali dadi tama wulung meneh aku ora gelem dalem trimo golek mangan liyane bocah kandhang sing durung diluwat kuwi nek sing wis durung luwat kuwi aja mleh aku nyenggol aku yang salahke malah takon ndongake bojoku sak anakku yen kepethuk sak keluarga Bapak Anggora Ibu anak Mas Bagus Nugroho Indra Bayu padha didongake apa sing dadi semboyane bisa lakon iya pancen kudu ngono kowe kudu bali dina iya dalan sejati aku njaluk pamit tak bali sajen-sajen sing sujud panganan tak kok dalan bali
Indra ingkang ayu Sirang Jamas pinangka srana resi ing Badalira niatin suradus adus rangselaning banyu bagi sukma suci badan sliraku sineksenan nabi wali sineksenan malaikat apa kang tak cipta dadi apa kang sun joko teko kabul kesaring Allah. Monggo niki kangge silang Jamas. Dua tempat lagi. Sing Jamas pun. Sing jam. Dua ten ngajeng ngambil Niki monggo kangge sapuran nggih tuku nyumah. Sing kiwon nang 3 juta nggih. Dua niku. Oh nggih. Niki nggih sapuran tuku nyumah.